Tahu.
sawang pantes rupane arepan mendi jalan-jalan dewekan bae. Wis pernah kenal lagi waktu pengantenan, apa saiki wong ayu wis teranda.
Sampai jumpa.
berjodoh asale kenalan ini. Masa iya ora nasib, masa iya ora duweni pikir. Apa si pancene digelem kenalan, aja patah hati bokap kesepian. Dia akan beda panganan kok.
Ongkos kawin sira ngetoni.